jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparenake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat dibantengane karo Marmo pecah diramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan ya. Jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut gunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe urung jago miring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora bosok anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbak. Aku ora trimo harus simbah Durna. Sing agar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kowe ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar dilungguh saka dampar, saka papan pelenggar. Nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. As. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar kok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungem ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Tuthuk modar kowe. Deng yakin kula ora ngapusi. Sing wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampeyan ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki Brahmana. Mune kuwi kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya, ngono ora to. Durna gawa drei. Keris kok drei. Ya, keris. Semar diagar-agare nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni, ha. Aku weruh dhewe. Niku Petra weruh dhewe.